Jam siji bengi numis turu lali hari Alhamdulillah. kula pikiran boye aduh angin dikawat turuni. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda juring. Ketemu manik karo reang mangasep ning tabir misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kiyen. Kanggo kandhahan dina kiyen ana cerita sing Kang Pepen ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Arahan Indramayu. Kang Pepen ki pengen nyeritakaken pengalamane dheweke sewaktu masih bocah. Kedadiannya ki ya ning pertengahan tahun 90-an je. Mbu tahun 94, mbu si tahun 95. Waktu kun Kang Pepen ki ya masih umur-umur telulas lah, dau lulus SD, mung bega ora lanjut meng SMP aja. Jadi sedina-dinane ki Kang Pepen ngrewangi bapane. Nah, waktu kunku ana salah sawijine tanggane Kang Pepen sing entas gawe umah. Ceritanya ki arep nganakaken acara syukuran. Jadi kan yang ngundangi kone hari bengi teka aja ya syukuran ning omah anyar rereang ya. Hari bengi teka mung omah anyar rereang syukuran pada waca donga slamet apa kayang konon. Nah sing diundang ki sebenarnya mah bapane Kang Pepen. Mung bega bapane ki lagi puyeng ya. Batuke bega wis koyo melulu waktu kunku. Jadi ki ya sing diundang kan ya bapane mung ora bisa diwakili kenang Kang Pepen sing dadi anak paling tua ki. Jadi Kang Pepen ya miang monokaken miang menggena acara syukuran kunku ya karo bapak-bapak sing sejen sing arepan ya monokena. Jadi ki miange rame-rame waktu kunku miange rame-rame. Nah sebisa ning kono dodoknya ki ya Kang Pepen ning jaba milih ya ki ning jaba ning ngiringane arane ki wadala aja. Nah wadala gaya takon ning Kang Pepen ki pen ya iya Jawa bapak nirane mendi lagi puyeng Jawa. Oh lagi puyeng bisa oli pirang dina aja pen ya oli rong dina mah puyeng apa jor ya dijelasaken apa kenang Kang Pepen ki sampai akhirnya ki ya acara selamatannya ki terap kirim dongannya ki. Nah mung bega lamona dipikir-pikir kenang Kang Pepen ki dheweke ki dau kien dodok ning iringane wadala. Lamona ketemu ning dalan apa mah ya sering nakoni kamu sekedar ya wa jora iya jepen ya. Nah lamona dodok persis ning iringane wadala ki dau kien jaca. Dideleng kenang Kang Pepen ki wadala ki kayaknya ki ya gerak-geriknya ki gawe risi kah. Risinya ki nang apa delat-delat ki kukur. Jadi ki dig-dig bae kah. Sing dikukur ki ning area bokong ya. Ning dikukuri bae nang apa aja wadala ki. Toli ki punten kin mah. Ana ambu-ambu sing kurang sedep kah. Ya ambune ki kayak amis ya. Kin ki mambu apa aja ya jarak Kang Pepen ki toli wadala ki kukur bae. Kukur ning area bokong kiin ki. Nah ngapa sih wadala ki je? Apa wadala ki ya ana penyakit gatelan tah, kenang eksim tah apa jor. Jadi ki ya pikirannya Kang Pepen kan sejagat-jagat sampai ya waktu pun ku jabur apa dihidangaken sebesar pragat ngaca donga Kang Pepen ki mau nginum teh anget bae aja nginum banyu sing disuguhaken ka arep mangan jabur ga rasane ki ya rada ora kolu gara-gara kelingan wadala ki. Nah singkat cerita acaranya ki ya pragat acara waca donga apane ki pragat kan pada balik kan disangoni berkat sijian. Nah berkatnya ya Kang Pepen gak digawa siji dicangking hari majune mah Kang Pepen kan rame-rame mung bega waya balik mah ora aja soalnya mah ya bapak-bapak sing sejen ki ora langsung balik ora apa bapak-bapak sing sejen ki ya ngobrol dikit kah kanda dikit ning kono ku karo sing sejene. Hari Kang Pepen kan masih bocah umur-umur telulas indane nyambung kanda karo bapak-bapak ki rasanya ki ya blenakan je. Kang Pepen dewek kurang ngerti apa sing dikanda kenang wong tua. Dari ki Kang Pepen ki milih balik. Ya wis lah yang mau balik bae jor. Nah Kang Pepen ki balik rupane
Wadala ki lunga ning ngarepane Kang Pepen. Jadi Kang Pepen ki ning gurine Wadala. Nah Kang Pepen kan ya koro merhatikaken Wadala lunga ning ngarepe dheweke ki ya kayang konon jeca. Jadi Wadala ki ya sedawan ning dalan ki dig-dig bae ka kukur bae awake ki ya pada gatel kabeh ta prewen. Wadala ki ya apa kenang ular jedug ta prewen ya ki. Apa gak kukur bae sedawan ning dalan ki. Ditiburi kenang Kang Pepen terus sampai akhirnya kini ngarep ke anak perapatan desa kan dalan desa lurung dudu perapatan dalan gede dudu apa anak perapatan. Nah Wadala ki menggoke ki ngiwe ya turane mah ume Wadala ki sekudune mah lempeng lurus sewisa lempeng ki menggok nengen kin mah menggoke ki malah ngiwe yang ngadowe umai dheweke ka apa ga Wadala ku menggoke ku ngiwe je dure apa aja ya aneh temen dari kenang Kang Pepen ki kanang penasaran dheweke ki niburi Wadala aja cah niburi Wadalane ki mandeg ning ngarepe Karang Suwung set mandeg. Nah Kang Pepen kan ya meluan mandeg arep nakoni ya kayane wis beliau tak delengaken bae sing kadoan je. Nah Wadalane ki manjing mung jero Karang Suwung kuwen sebisa manjing jero Karang Suwung ya wis Kang Pepen ya balik jero Wadala ku nang apa sih jak kukur bae sedawan yang dalan. Kang Pepen ki orang niburi Wadala ora apa kah Kang Pepen ki balik sewise balik yang gawa berkatnya langsung diserbu kena hadiah-hadiahnya Kang Pepen joro. Kang joli apa aja Kang ngoli apa iki aja berkat ya pada mangan rame-rame nih kono ku. Nah Kang Pepen ki kan takoning bapaknya kan masih puyeng masih ya koyoan kah bapaknya mau orang melu mangan ora apa mung ngluntung bae ngedeng. Kang Pepen sing takon Pak Wadala ku anak penyakit gatelan tak apa Jawa apa sih Jepen je ya kukur bae je ya mbu je sewurwe bapak mah ya langka kayaknya mah Jepen je iya je Pak mau lagi waca donga je ya kukur bae dig bae Wadala ki bunang apa waya balik sedawan yang dalan je ya pada bae kukur bae Wadala ki dure apa je apa ya mbu je tole Wadala ki aneh je Pak je aneh dure apa Jepen jor jare bapaknya ki ya sekudua dalane lempeng terus menggok nengen jorokin malah menggok ngiwe ning perapatan kah. Nah kan ngadoi aja terus ki manjing mung jero Karang Suwung ya bokat arep ngantraken berkat teh wong ana sing dititipi jora ora aja Pak berkate ku mung gawa siji sing dicangking kenang Wadala ku mung siji berkate ku ya mbu Jepen ya mbula aja orang wong bapaknya lagi puyeng ditakoni bae lamun bapaknya waras mah kayaknya kidumbangi mbu apa aja mung bega karena bapaknya lagi benak awak jadi ki ya mbu Jepen mbu je aja takon bae bapaknya ora weruh je iya je Pak je akhirnya ku yantos kayang kon kuis ya bengine ki pada turu pada istirahat. Nah lagi Kang Pepen enak-enak turu krungu ning jaba ki gremeng-gremenge uang ki rame. Nah wong sing rame kian ki kayaknya ki ya lagi nglati mang anu Wadala kuwen je lah dala jar lah dala. Nah Kang Pepen sing lagi turu kan darine tangi waya tangi ki Kang Pepen ki metu sing jero kamerane rupane emboke Kang Pepen gak metu sing jero kamerane ora suwe ki bapane ki ya metu maning ngingok ke jam waktu pun ku wis jam setengah siji je jam setengah siji ya jam setengah siji lah tengah wengi berarti ki je ya. Nah Kang Pepen yang deleng mengemboke terus yang deleng bapane mak je apa je mak rame-rame ning jaba empu Jepen krungune ku nyeluki Wadala aja ya. Jare bapane Kang Pepen acak Jepen je ira kan terakhir jaren deleng Wadala menganu je meng Karang Suwung je iya je Pak ya acak los je mana ngomong ning wong dadi ki ya Kang Pepen metu ya awe je Pak awe jor jare bapane ki. Nah Kang Pepen ki metu sewise metu ki Kang Pepen ki ya marani wong sing lagi rame-rame kuwen ya mang je lagi apa je mang anu Jepen je lagi nglati Wadala je ira baru beli Wadala mendikna lagi balik entah selamatan mang waca donga aja ya ning ngarepe reang je oh iya je ki Pepen kan je dodokan ning iringane Wadala je lagi waca anu ka donga ka aja oh iya Jepen mendikaken Wadalane iya aja ya akhirnya ya Kang Pepen cerita lah mana Wadala ku terakhir mengkarang suwung kuwen mengkarang suwung Jepen iya kan ki ira ki ngarang cerita ta temenan je masa ya yang ngarang-ngarang cerita temenan jor jare Kang Pepen ku ya wis ayo Jepen diglati monokaken
Ya reang mah bapaknya lagi puyeng kone mantakan langkah sing nonggoni bapak jor jare Kang Pepen. Oh ya wis ada gelakonan mah. Ya wis ayo yuk rombongan kian bae aja. Tadi ku uangnya ku pada miang sementara Kang Pepen manjing maning menjero umah. Nah waya takang jero umah kan ditakoni kenang bapaknya ki. Anak apa jepen rame-rame? Berarti wadala aja, wadalane hilang. Ya tak todokakan kenang reang lagi terakhir mareang kun deleng wadalaku ya manjing meng karang subung. Oh, hari kunirane orang melung glati jepen. Ya bokat dumbangi kenang bapak wis bengi. Ya wis ora apa-apa jelos je. Ira meluan glati mana soalnya mah ira sing terakhir ndeleng je. Toli gaje ya lamun bapane waras maya sing glati ki bapak dudu ira dudu apa je wis los ira mana je wakili bapak glati. Awe je Pak. Ya awe nah Kang Pepene kan seneng. Seneng ki ya soalnya mah dheweke ki abeh metu bengi. Kang Pepene metu yang nganggo serwal dawa terus nganggo jaket metu Kang Pepene ke sing jero umah arepan gabung koro ya warga sing sejen sing dati wadala jor mangga sepe izin nginum kopi dikit. Mangga batur-batur pada nginum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya ora berubah. Lanjut maning menceritane Kang Pepen sing lagi nglati wadala. Nah Kang Pepen kan metu sing umah marani mang arah kuwen karang subung kuwenku waya lebab rapatan rupane ki wong ki masih pada ngumpul ning kono. Nah ndeleng Kang Pepen kan iki Pepen aja pen men aja pen. Iya jor jare Kang Pepen iya Kang Pepen langsung ditakoni kenang wong. Iya Jepen iran deleng wadala. Iya jor dijelasna kenang Kang Pepen ki. Akhirnya Kang Pepen gaya kandal lah mona wadala ki ya dig bae, dig ki kukur bae kasedawan yang dalan. Are kundur ya apa aja wadala kukur bae ya mbuh. Kun ku wadala asli ta dudu sih je ya sing dideleng kenang Pepen ku. Ya mbuh jacak bae aja diglati monokaken. Tadi ki ya mengarah karang suwung kuwen. Nah rupanya ki karang suwung ki amba aja cah. Ambane ki ya pirang hektar ora dikandakno ora apa mung bega jare Kang Pepen ki amba pisan aja. Mulane gaya warga ki nyebar terus manjing monokaken diglati-glati ki ya ora ketemu aja senajan diceluki ga lah dala ya ora lah dala langkah sing semaur terus putar ora ketemu rombongannya Kang Pepen ki liren dadine ki. Nah sewise liren kan Kang Pepen masih ngadeg luyag-layag bae delengna ngiwe nengen sing sajane mah pada dodok. Nah Kang Pepen ki lunga radakan ado sing batur-bature ning kono ku Kang Pepen ku ndeleng ana wadala aja. Wadala ki lagi lunga ka. Lagi lunga nang apa katon senajana peteng ga ya karena wadala ki klambine ki putih, kemeja putih, mengesore nganggo sarung. Ya kan klambi putihnya katon jor. Iku wadala jor. Ya Kang Pepen melayu sekudua melayu ngudag wadala ki melayune meng genahe wong kian wong sing lagi ngumpul. Mang ika je mang reang deleng wadala mang ya. Ini ngendi Jepen? Ning kana je mang reang deleng. Sing bener je. Iya temenan jor. Jadi kan ya monokaken waya tekang kono diglati ki ora ketemu. Endi Jepen? Mau menek ning kene aja mendi kena. Mana kena jor. Nah, ning kono ku ya diglati-glati ora ketemu. Mung bae Kang Pepen ki katon maning ning kadoan wadala ki lagi lunga aja. Ya kun mau senajana petengga karena klambine wadalane putih dadi ki ya katon kenang Kang Pepen ki. Ika aja wadalane jor jare Kang Pepene ku. Endi Jepen sira ki guyonan ta temenan je. Temenan yakin jare Kang Pepen ki. Ika karo dituding ki ya mung bega wong ki langkah sing katon je. Kayaknya mau ngira bae Jepen sing bisa ndeleng ki. Ya mbu je kakak klambi putih kang layap ka lunga jar karo dituding kenang Kang Pepen ki. Ya wis ayo ditiburi monokaken ditiburi Kang Pepen sing mimpin ning ngarep. Sampai akhirnya ki ya wadalane ki ilang maning jaja. Ilang maning. Ya wis lah dikumpulaken anu jangan nganggo kentongan warga sing lagi nglati ku ning keponan kunku. Ning karang suwung kunku dikumpulaken nganggo kentongan tong. Tadi kan yang sing maune pada nyebar kan ngumpul selesai ngumpul dau dijelasaken anu je Pepen ki ya ndeleng wadala mauku iya Jepen aku nang apa ora di anu jor wadalane ya justru kuwen je
kayane ki sing deleng wadala ki mung pepen bae sing sajene mah soalnya mah ora katon ora apa. Mengkonon je orang ngarang-ngarang ta jepen ira jepen. Ora yakin je gelem sumpah reang mah jare Kang Pepen kurang kun deleng wadala. Apa ga sing sajen langkah sing katon jenang apa mengira bae sing katon. Wadala kan duduk ya bangsane lembut dudu apa jora. Wadala kan manusia ya barang wadag je masa ya sing sajen ora katon ira katon jala mun akun memedi mah ya bokat. Ya sing sajene ora katon ira sing katon dewek bae mungkin kan wong sing diglatiki. Mung bega untungnya waktu kun ku ana ya kayak wong tua kan ning kono ki sing nengai wis je arane ki wadaspan je jare wadaspan ki wis menek jepen je iya Jawa je menek nah Kang Pepen ki ya di jaksalaman kenang wadaspan krep tangannya ki digepek ki diremet kenang wadaspan Kang Pepen ora ngerti ora apa nah wadasmane ki meneng bae kayak waca jampi ka waca jampi ya suwe aja ana semenit mah sampai akhirnya ki ya das kayang konon ki diempos batu ke Kang Pepen ki telung balen kenang wadaspan wak jadi apa kaken reang jora wis jora apa aja nah das kayang konon ki wadaspan ki ya nepak kayu wiwitan duduk kayu wiwitan ki ditepak telung balen terus nepak wiwitan sing sejen telung balen ya ana ritual kayang konon ke wadaspan nah tas sewise ritual jare wadaspan pen ira ning ngarep reang ning ngarep prewen je ira sing glati wadala soalnya masing deleng ku ira bae oh mengkonon je iya jacak los je mana ira ning ngarep sing sajene ningguri je ajana oncor jadi pateni kabeh oncor sentra apa dipateni wis tontongan penerangan iku kono ana ulah je wa ya insyaallah ora apa-apa aja jare wadaspan ki tadi ki Kang Pepen ki ya lunga ning ngarep sing sajene ki niburi nah waktu kuon iya bae ketemu jaja ketemu ki ya wadala ki lagi mendek ka mung bega kayak wong keder celinguk iku wadalane jare Kang Pepen ki ya sing sajene ga sakin mandeleng katon oh iya iku wadalane ayo ditulungi nah diparani lah dala jor nah wadalane kaget njebag iya je ayo metu sing kene komaning bae ditakonnane ning umah je dadi ki wadalane ki ya digawa balik mengumahe durung ditakoni apa-apa kah nah sebisa tekang ume wadala ya Kang Pepen ki kelingan bapaknya sing lagi puyeng jadi Kang Pepen ki ora sempet ngerongokaken ceritane wadala aja Kang Pepen mah balik mengumah ya wis pamitan keluargane wadala apa gaya ngomong suwun Jepen wis ngrewangi nglati iya jora Kang Pepen ki balik mengumah entek Kang Umah ditakoni kenang bapaknya prewen Jepen wis ketemu je Pak oh wadalane ilang ning ngendi ya ku wening Karang Suwung ku oh ya wis ya syukur hari kayang kono kaya ngapa ceritane jora jare anu nek jare bapane Kang Pepen ki mombe ke jare Kang Pepen ya ambu je Pak kaya ngapa ceritane wong reang kan buru balik menekaken bokat dumbangi kenang bapak balik ke bengi je ya toli ge bapane lagi puyeng oh ya wis ora apa-apa ya wis je turu je pen je anu dikit wesu dikit je pen aja langsung turu wesu je Pak iya wesu raup apa je mana mengguri konen tau turu je ya Kang Pepen ki nurut tadi ki dheweke wesu dikit raup terus ya turu nah sing oli cerita ki bapane tadi ki esuk ki ya bature bapane ki pada monokaken karena weruh bapane Kang Pepen lagi puyeng tadi kan niliki jor sekalian kanda kedadian lagi bengi ki wadala ilang ki nah jare wong sing monokaken kan takon prewen awite wadala ilang ki nah bahwa rasane wadala mah dheweke ki lagi lunga terus ki ya ning prapatan kun ku ana sing nyeluk je sing nyeluk ki wong wadon je ayu je ora wong wadon biasa ngomongnya ki Kang Dala ya Kang Dala iya ya apa JB je nyambat ya Kang je sedelat mung bega wadala ki ora kenal ning wong kien ki sapa je apa ga daun deleng temen reang kining wong kien ki nyambat sedelat njaluk tulung je lakine kitane soalnya mah ya durung balik oh iya jor dari ki ya wadala ku niburi wong kuwen mancing mung jero Karang Suwung kuwen ya mung bega ning matane wadala mending Karang Suwung kuwen ku anak umah jening kene ki kapan ngadege umah kien ki nang apa anak umah ning kene nah entas kayang kon ku ya wadala ku ya monokaken karo masih nyangking berkat encak selamatan ka masih dicangking
mono kena. Nah wong sing nyambat jaluk tulungnya ki ngomong tulung anu juga antekaken lampu kin anak andane kin anak lampu je. Soalnya mah kitane ora bisa. Oh ya wis ya lakine mendis aja yuk ya. Lakine kita lagi metu jadi durung balik. Nah dipikir kenang wadala kan lagi mengacara selamatan. Terus ki diputer lampunya diganti, wadala ki dau sadar. Yuk jangan kok dikit je. Reang ku dau temen jendeleng dika kuning desa kian. Toligan ning kene ku nang apa anak umah dika ku sapa je yuk je. Oh, anu je wadala je. Anu jakang dala je. Kita ku warga anyar je. Oh, warga anyar je. Iya. Makin ke wis lawas je ngadeg durung jamku je temboknya bega masih anyaran jora. Oh iya je masih anyaran. Berarti ki reang ki ya saking repotnya ning sawah jadi pikir kenang wadala ki. Mulane ge ora weruh lah mau ning karangkun ku anak umah anyar. Nah, terus je rewen maning. Waya wadala arepan balik kenang si wong wadon ki diblawe oh dikit ya wadala nyambat lah tulung entenana lakine kita balik dikit kitane wedi dewekan je. Oh ya wis harigel konon mah jadi ki ya wadala ki dodok disuguhi wedang apa ning kono ku ya wedangnya dinum je kenang wadala mung bega wadala mah dodoknya ning jaba sing wong wadon mah ning jero wadala mah ning jaba ning bancong je. Nah nginum nah lagi nginum kayang konon ki keselek je wadalane ki keselek kan watuk. Nah waya watuk dadak sekala ki sing mau ya pemandangannya ning umah lagi dodok lagi nginum wedang berubah dari ning tengah-tengah karang suwung ya. Lah karang suwung ya. Wadalannya kan bingung keder apakah karang suwung. Reang kena sing ngerjani jor dipikir kenang wadala ki. Dadi wadala ki ya wis lunga arepan metu sing karang suwung kuwenku. Mung bae ga waya wadala arepan metu sing karang suwung kuwen kaya wong keder aja. Jadi ki ya dalane ki ora ketemu kah muter-muter bae ning kono ya sampai akhirnya ki kayane ki ana sing niburi dheweke ning guri wadalan jelinguk ya kuwen ana sosok gede dhuwur kayane mau genderuwo mbu apa je niburi reangku ya mau ana siji ya mung begang ngintil-ngintil bae reang ya wis reang ki ya keder mendikaken dalan balik orang nemu-nemu dadi reangku ya mung mendek bae jare dhewek mah reang lagi dedonga jeung ka ya njaluk pitulung ning Gusti Allah prewen. Nah rupanya ku ya ketemu kenang warga. Dala ya reangnya kaget ya wis kayang kono je. Nah ya kanda apalah mau sing nemokaken wadala ki ya kian kang pepen kian ki jena. Mulane ga anune keluargane wadala ki awane ku monokaken ngupai ya analah sesuatu je. Ngupai sesuatu ning kang pepen ki kanggo ungkapan matur kesuwun ka ya senajan sing glati warga KB ga tapi kan ya sing nodokaken Kang Pepen je. Nah jare Kang Pepene ki dudu reang dudu apa sing nemukaken je. Sing nemukaken mah wadasipan jo wong reang mah katon ga ya mbu jo jare Kang Pepene ku. Oh ya wis ora apa-apa engko ya ari wadasipan mah terus terang bae lagi nambani wadala je. Lagi nambani wadala prewen. Wadala kan ya dig-dig bae je. Jare ku yang bunang apa wis oli pirang dina kun ku awakku gatel kabeh memang lagi ditambani kenang wadasipan je kayaknya ki ya dudu sing sewajare kah. Oh mengkonon je iya je ngrungu-ngrungu jare kandane uwong embuh bener ta beline jare Kang Pepene ki dadi wadala ki lagi ana sing nembak artinya ana sing nembak ki lagi ana sing ngerjani kah ana sing ngirim sesuatu sing ora bener mulane ga awake wadala ki gatel kabeh. Nah termasuk wadala disasaraken ku ya bagian sing ya kuwen upaya sing ora bener kuwen kanggo nyasaraken wadalaku. Untungnya ga wadalane ketemu ya ditambani kenang wadasipan alhamdulillah ya wadalane ki ya suwe-suwene mawaras mung bega embuh pirang minggu pirang bulan warase ki ora weruh ora apa mung bega waya ketemu karo Kang Pepen maning ki wadalane wis ora dig-dig bae kaning dalan wis normal maning ceritane gak pragat mung semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngrungokna mangasep kanda bokatan mangasep kandane ya ora enak dirongokaken ana sing ora pas yang jaluk pangapurane bae kun mah jaga terus kesehatannya batur-batur kabeh reang pamit undur diri. Assalamualaikum.